Dawana cinarita kakenali Sumalah dawi Aisyah ingat saja pernah dan sebut riwayat jadul podire jelani duk lagi reingat dalammu aku ku ngaji Quran malam-malam berhati dan siapa podire jalan Pagkatatan kengkeng supe Nagubur mas kita Pipih maring ulang Abi wapa Wastanipun Ukirkan Derepet kenaya Oke elpun ikakasih Dengan sewakatu Sawanek Malik guru Nek sebetulnya barang Bukan ingkang bangsa Atau ingkang alinung Baca aku Qadir Zakum ingadis nabi kang sinail sajulun Singapura Paripasan orang saking mama dan atasan nampakilan lawan mani saking abu penahi nenggekan wasa lawan saking abu kasih kakak udalengahna kahayo iku bangsa nek wasilika ladangnya wadab sasarok iwanau agotna kita bakopia ilmu mantek lanani bademan imuku dening wastani guru kisah jaya putra ni ngalingaw bangsa mazumay ka ngalingaw lan mani lumabas sahabat maringon sa tumaripin na bakaya amat sa masad putra ni imutin bangsa ni Diyos muligana Syahul Qadir jalani agar filmu berikut ini kuklawan ilmu Kawan Syahul Qadir jalani agar filmu punika saking asai dan pakai musik mubarak Mazurikan linumu latihatun Qadir ya Ingat sekum menangis Zaman ingat pelia Ingat kang adehi Malim kabeh wakam wakrona Laksani maripat sedekir lan sampun katana ingkang kalintang mangkana zakat linanggung saking asasana ing rawang ingkang kabeh kala saking ulama kang samikir ulang sarepat sami kantun pamuningan nekan tapa dan irjadul qadir wonten kemrusan enam robek wastan
jika minat kasihan ing sagi ulama imam rofi panasampun matuk ing karomat alim kang lungo ing panyebabkeun sadaya abdi jero kabeh kang para ulama anu lari kang prayoga minangka gaganatanipun guna sampun pratisno taan kang prayogi minangka gaganatanana Imam Rafi Perintilani dinanggung saking tasama dengan paroyak kang agung kang lungguh ing pranyabatan mangangkan jabro kodewat kinun agana tanana ing saranggo ke gurune angling madrasah maka sabing sudah kang suki-suki samya asung kata minang kaperbeya parabena majik di mata sa aku mungkin ria pamulukan doa ngake makau tadi sampun doa ngaji katoy sampun gomoro doa ngaji Quran lang kita barakan sabul qadir amur kimong saprojen waktu punikan dan kehidupan Nabi Sallam wical patos rada warsa langkungipun makakan umur Siapun kodir jalani nalika ngomong bakal kalani dados kenten imam Rabi kanian siapun kodir jalani masa kita kang umur sekat layan sabda warsa akatong kang menjungi anak kaneng batasan ulama dan para soleh sare beneran agung ika karma kakek para ajung isi adol kotir jadina kalau nasabro kotir jalani angarat madhab imam Allah wa dalika karamat iksatul qadi masyhur tangkong yana jinan lawan datang kengang mali syaitani token azemudin karomate pansapun kelagan kesebut ting tora pengen kita kesebut datanakan lawan lawi amadangi lawi gaji kau lihat kengati dan seperti letukan punya badan kalawat badan kang maluhur ingkang kamu bagingan utuh
qadir jalani kaya ingkang genang ngucap donya ulama manapun Kaputraning Sulaiman Asimiu kang bangsa dan rumu saking sing patima kang ibu jatuh kodir nalika tur kang putra maka pati mau saking suwi masa anak isun asan musik dusun isun arai tanggani angin ingatan angin tangan lolontong maka ujar maka sebelum desa jalan ketika kita puasa mapanan anu tangga ning sangka Fatimah musmali maring kong sadaya yang patuh mencirak kabeh fokus karya tanda sedene krasan sunat isun muhidin karena nyata isun dinaiki tanggali mulunung panaisu taklid baik dengan sana panirat sapuning apa sakam sayang mus kaula anu kewa dening sakaningani ing tanggali mulunung angin kepada sesangka iki tenek rahmat ing sira pangeran ingkang tanggaling wulan sajukan jalani pansami taklid zanaya ing semuhi